Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, sugeng pepanggihan malih ing piwulang basa Jawa pasinaon kalih. Mugi kasarasan lan karaharjan tansah mayungi pagesangan kita sami. Bocah-bocah, ing dina iki piwulang basa Jawa ngrembug patang bab yaiku maca, nyocokake gambar, nembang uga nirokake pangucapan tembung lan uga. Cah, ayo diwiwiti macane nggih. Rini duwe adik siji. Jenenge Bima. Umure 4 taun. Bima sekolah TK. Rini karo Bima pancen rukun. Bocah loro ora tau tukaran. Saben dina Rini karo Bima dolanan bareng. Dolanane ora pareng dirusak. Rampung dolanan, omah kudu diresiki. Dolanane disimpen maneh ing panggone. Tujuane supaya gampang yen arep goleki maneh. Sabanjure ing bab nyocokake gambar. Bocah-bocah, coba rewangono Rini lan Bima ngitung cacahe dolanane. Banjur cocokno karo angka ing sisih tengene. Golekane ana pira? 1. Ayo, ing endi angka 1? Bal. Cacahe ana pira bale? Oh, inggih 3 utawa 3. Pinter. Coba ngendi angka 3? Buku. Ana pira bukune? 2 utawa 2. Endi angka 2? Neker. Coba diitung cacahe nekere. 1, 2, 3, 4. Wah, hebat. Ayo endi angka 4? Oh, nggih. Sip, kowe kabeh pancen bocah pinter. Bocah-bocah, saiki ayo padha nyemak tembange nggih. Titilarase padha karo tembang kodhok ngorek. Ayo kanca, ayo bersinau. Itung-itung nulis maca nurut marang guru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayo kanca padha giat olehe sinau. Ayo kanca, ayo bersinau. Itung-itung nulis maca nurut marang guru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayo kanca padha giat olehe sinau. Kepenak nggih tembange? Ayo saiki diterusake bab pengucape tembung uga ukara. Disemak sing tenanan nggih antarane tulisan lan pangucape. Tangan. Sikil. Dudu sikil. Mata. Dudu mata. Irung. Dudu irung. Kuping. Dudu kuping. Dengkul. Bathuk. Bu Dewi ibune Rini.
Pak Wibowo Sari. Bocah-bocah, cukup semene wae nggih pasinaon ing dina iki. Pinanggih malih ing sanes wekdal. Pangapunten lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.